Mbak Yayi. Sugeng Enjang, Mbak. Nggih, Sugeng Enjang. Lah sekeng pundi niki? Sekeng Solo. Oh, Solo. Wah, tebih berarti niki. Nggih, tebih. Wah. Niki berarti budal sekeng budal mriki niku sekeng Solo napa sekeng Yogyakarta? Saking Solo. Weh, kenapa gawane Mas Galuh? Mboten. Oh, mboten. Dereng tepang kok. Bo, gawane gawane sing gender. Ampun ngoten. Nah, ayo. Jane enten napa to? Enten bal. Kalih, kalih, balik kalih. Kayune purwa sejati kemarin sampun nimbali petruk sak rombongan mentering lalat dan kunden kelurahan Sendang Sari ya kelurahan Sendang Sari wah putrul nyokot kapan ewan pajangan Kabupaten Bantul ngayok Jakarta dining rancik lalu menikahkan tri dalam rangka merti dusun tri paduguan kunden jaten kalian burungan manuan sembandun tahun menikah giliran ini ke Kajiba sepatu segelar ringgit purwa menika paduan kunden matur nuwun ning ning no kadep tos ma aku nyawang selendang
siapa lagi? Manut. Oh ya, Bu Butia. Ya. Siapa? Wah, Mbak Yoga ki sing wingi ora mlebu ki. Kene geliak-geliak rek. Ah iya. Sapa sing bilangkani Bulia? Oh iya. Ora Mbak, sapa kuwi sindara nyar. Sapa? Ya men kenalan. Ah iya. Sugeng enjing Mbak, sapa kuwi andinge megang? Mbak, Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkule. Mbak Yayi. Sugeng enjing Mbak. Nggih, sugeng enjing. Lah sugeng pundi iki? Saking Solo. Oh Solo, wah tebih berarti ini. Nggih, tebih. Wah. Niki berarti budal saking budal mriki niku saking Solo napa saking Yogyakarta? Saking Solo. Weh, napa gawane Mas Galuh?
Boten. Mau boten. Tereng tapa kok. Bo kawannya kawannya sih gentar. Ampun ngoten. Ayo. Ayo. Niki anten apa? Panyunan pamudutan eling-eling Banyumas. Nggih. Monggo. Goleke santun nang. Ayo. Ayo engkong sih. Temarah harjo. Raden Haria Waraku truk yo apik. Eh, kwalik. Anu apik ya, truk. Ha iya. Ndar ajar nggih. Oh, lah kula sing ndar ajar. Gunung Anes
tinggalin kang bagusnya sedaya. Wingi mayangan sing wingi ora ana bintang tamune ning wonge malah ora mangkat. Kempol. Polah wae. Nah, Mas Galuh ya. Monggo Mas Galuh semeneng. Nino nino no. Rasa sido lah sempate lah. Pun tekan gone. Heeh. Truk truk truk. Makasih banyak, makasih banyak Pak Galih. Nggih, sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu iki. Nyuwun pangapunten kalau wingi bersaken derekke. Wah, padha wae. Margi kula anu ngentongi. Ngentongi apa? Kenapa? Ngentongi kemali. Wah, tak kira. Mboten ngentongi toprak, rekor-rekorne, nggih to. Nggih, adalang kok ya. Piye? Oh iya. Walah. Sorry sorry, sekarang kabeh iki wis do juang. Kok dadi wengur kok panganane. Ora ora, nggon aku wis tak krembat kok. Tenang wae. Tadi. Apone to rambuté iki lho. Kelarapan kondekan. Ora mungkin kerontokan, tenang aja. Ayo Mas, arep nembang apa? Wonten dawuh. Bebas. Bebas ana nembang. Oh bebas. Nggih. Sing karo cah wedok. Karo cah wedok. Ya ora ngono Pak Kimpul. Mending apik karo sampean to. Iya to. Kok tak kendang jaipong wis. Duel. Piye? Angger dudu. Aku ora iso nyeng ora iso nirokke cek kok. Banda dudu. Ayo. Kimpul wis telung bengi muni dadi ati. Nanti saking le dadi nganti dadi telek. Ayo nembang apa wis sak arepmu. Derek. Anu mawon. Belok 6 mawon. Belok 6. Apa? Ora iso aku. Jengkok luar biasa kok nek. Nah, aku biasa di luar soalnya. Yo. Ya iya. Yo. Ora kendel ya le. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Aja turu sore kaki anku mawon. Oh iya. Eh, aja turu. Sore kaki. Kula nyuwun rencang sapa? Nek diurutke nggih, sing mira kok lak bini sepuh, bini sepuh, bini sepuh, Mbak Yu, bini Mbak nom. Yu, adik kula iki tumpakan. Eh. Maksudnya mriki niki numpak ngoten lho. Nyawang ngoten lho. Piye? Lho kan.
Nyawang sih, nyawang Pak Ibut. Kain Pak Ibut lo gak meriko kok. Halo Pak Ibut. Orang nyawang sing lagi bobot pah jane. Mbok Dora mateni pasaran to yo yo. Kowe nek anu ngenahi kesempatan Kimpul. Oh iya, betul. Nanti-nanti sama Pak Kimpul. Oh iya. Oke. Kula derek kali ora nek jenengan nyedak iki engko kae dianu Kimpul. Piye nek karo kae malah penak nemu babon sak kutuke lho. Piye? Api sak tarangane. Sak petarangane gawanen. Apa-apa dere. Oi, sembrono. Isih komanan, isih komanan. Cek sapa? Kali Mbak Yu kula. Sinten? Niki, Mbak lupa. Mbak Niken Amesia. Ames. Maksudnya iki lalen iki lho. Ning basa tegal. Lalen muni Ames kok. Amnesia. Ayo dong, tak julang. Langsung jumeteng mawon. Jumeneng. Oh, jumeneng. Ndak mriki. Danduk. Ya ayo. Enjang. Mbak Yu, sami sehat. Alhamdulillah, sehat waras. Waras. Sampeyan wis mari urung? Sudah, dah lama le tetak. Kok tetak lho? Lah iki lali ditanyakan ki mari apane sih? Yo tegese sehat ngono. Oh, sehat, pengestunipun sehat. Sapa-sapa kagem live streaming dada-dada dulu. Ngaturaken sugeng enjing kagem para pamirsa wonten ing mriki, iki wonten ing dalem ingkang mirsani lumantar YouTube. YouTube. Oke. Wonten ing kanal YouTube. Wah, iki tekan ngene. Paulis. Tekan ngene lho biru-biru. Menika wonten pamundutan menapa, Mas Da? Wis, ono borong. Iki tak bawani pelok 6 ditibake. Iki mau ana sing ditinggal terus none. Wah, ngaten. Sing jaipunge po. Oh. Aja turu sore kaki nek rata bablas ki nyeleleh kaki ana dewa nganglang jaga wadah kacangnya apa lagi? Ya tetap apa? Kimpul kan anu. Juragan gesut. Kayak ki anak Bantar Gebang. Sekolahnya beda loh arek dhewe. Ada yang sekolahnya biasa, kono sekolahnya luar biasa. Wah tenan. Saking deh istimewa. Maksudnya saking sekolah sing istimewa. Iya itu untuk istimewa seperti Pak Kimpul. Nyang geng bokor kencanane sudah pening. Mas Udup sudah pening, Mas Udup. Aku nak rata salah kemiku nak watuk ndak ke. Ya karena jan selalu terbang-terbang jadi semene sampe kaya manuk ya terbang. Maksudnya jadwalnya kan padet banget, masih besok bulan September full, bulan Oktober dan bulan-bulan selanjutnya. Amin. Jaga kondisi nggih Mas Yusuf, sehat selalu. Terkondisi. Iya, dan yoga-yoga harus terimunisasi. Oh, terimunisasi. Sesok luar kota tetap terimunisasi dengan saya. Aja ngono nek sing jirih lho. Siapa itu? Mas Ron, Mas Sulis. Lah ngopo kok ciri? Nanti tak absenkan, tenang aja. Aku ora wani nek ngono kan. Tandede to. Tandede. Hisine to ngotetula.
ati. Sandeng galawan pangan yoiku bagianipun wong melek sabar narimo. Ramat bos kan melek apa wong nelek melek nyelelek iki donga riptane para bujo. Lah iki mu artikulasi mu ora jelas. Wong melek sabar narimo. Nah wong nek melek ki betah melek, betah ngeleh, betah sabar kuwi mesti. Berarti wong melek ki ora nelek. Ya kala-kala. Senengane lho wah. Niki dawane napa? Eh itu tadi. Ninggal katresan. Iya, tertinggal. Langsung Lange. Langsung kimpel napa? Iya no, enak. Mung derek-derek. Yo! Thank you.
Gunamu manduk-manduk apa bisa? Oh, aku manduk-manduk. Yuk. Na-na-na-na. Gitu. Pungkasani. Oh.
rasane kowe ning ngendi. Elok yo ngene iki Mbak, wis nek wong ora was kita ora lantip ora iso mlaku. Lah iya kok. Iki para winasis kabeh. Oh, padhake. Ki mau ping pira iki mau san? Pokoke digenepi sak jam dadi ora nganggo pedhot, ora nganggo suwuk, terus ngono kuwi. Engko sing bongko sing ngarep ora mburi. Aku ora kok. Iya. Ora dopinge oke yo kaya ngene lelakon aku iso kok mandoku kok. Nah, no, nene no, neno. Kapan mundu ning kuthaku. Yo terus. Sabene apa masuk ya? Ayo juga ngan. Eh genep selusin ngono ambiar. Mas ya, kon nggih. Eh digongkesno tekan anu. Digongkes sik. Stasiun Tugu. Rang dadi saksi kang bisu. Nah
kancane seliramu pamit aku kapan kondurmu tak tunggu boyo saboyo oh ayo ngobrol ngobrol ayo ayo matur nuwun luar biasa Jomaras wis iki jenenge apa velocity velocity iki campuran lagu apa wae diateke siji. Oh iya, ini bukannya melanggar hak cipta tapi untuk semua band rokok ya. Nek siji-siji sak gongan ra cukup ya Mas. Okay. Ngene iki. Heeh. Neng nong nong nong. Tun. Ora. Oh dereng to. Tak kira aku wis arep rono. Ora tunjung ning sampah. Oh. Ngeprak atau? Ya.